Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah utawi sekabeh puji iku lillahi kedue Allah Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Niku sing diarani alhamdulillah utawi sekabeh puji. Berarti sifatnya awake dhewe Gusti Allah kudu sifate muji. Lah lek awake dhewe cedhek Gusti Allah sifate muji berarti awake dhewe kudu ngrasani syukure nikmat ning Gusti Allah. Saiki mboten sak tepi-tepi pun. Jenengan iki pernah ada suatu perjalanan hidup lah. Lah waktu niku kesusahan. Lah waktu kesusahan ki enek delalah nek salah siji tiyang niku nulung ning jenengan. Kaya contoh wong kaya jenengan iki ada penyakit dangu. Terus sampean ki berarti melok ngajeni kok mari. Lah ketika waktu mari jenengan ngoten niku kan kae lah gur-gur ditulung. Lah dari sak icil gur mek ditulung gur mari kuwi tok. Kuwi sampean dirasa syukur dan terima kasih wong kaya yo. Tapi ketika aku sampean karo Gusti Allah difasilitasi bu nafas rokok sampai alam dunia bumi langit, sampean rasa syukur nang mboten? Niku lho. Kudu dieling. Jenengan kalian manusa iso bersyukur, iso berterima kasih, tapi karo Gusti Allah. Lah, niku sing kudu dieling sing tenan. Ngaten. Lek sampean pengen imane kuat, pengen imane nganu kudu ngerti sing diarani alhamdulillah utawi sekabeh puji. Berarti pujine kabeh iki gumene Gusti Allah. Lah lek wis awake ngerti sifate puji berarti kudu rasa bersyukur. Krana awake wis dikek kenikmatan luar biasa sing dikekne Gusti Allah ora tau dieling tapi njajal nek wong tau ngekek sampean sithik ae. Wong kadang duwe 100.000 tok kadang lek ngiling-ngiling sampai tuwek. Tapi ketika waktu sampean karo Gusti Allah difasilitasi rogo sampai teko ibarat alam jagat kabeh iki difasilitasi mulai nafas kabeh sing dirasani wis inti sarine bumi kuwi kabeh karo Gusti Allah wis dikei nikmat tapi awake dhewe kadang mongso kurang bersyukur. Makane niku wau sing penting awake dhewe niku lek pengin awake dhewe niku bersyukur harus bener-bener eling ning Gusti Allah. Makane napa to? Fadhkurni udzukurkum washkuruli wala takfurun. Berzikirlah kepadaku. Lek carane berzikir ning Gusti Allah kudu mengingat Gusti Allah, kudu lek zikir kudu seneng, aja zikir keadaan ngeluh. Zikir kudu seneng apa ngrasakne nikmat urip iki seneng. Lek seneng sampeyan iki ning zikir Gusti Allah, ya kuwi sing diarani ikhlas. Lek ketika waktu sampean zikir kau nangis-nangis ku krana sampean iki nangis krana meratapi nasib hidupmu, berarti kudu durung ikhlas. Berarti sifatnya sing ngeluh, berarti sing njaluk balen, berarti awakmu ora nek rasa syukur ning Gusti Allah. Sampai ibaratnya krana ibarat sampai nangis ning Gusti Allah, krana ndirasa terima kasih wis ditulung Gusti Allah, wis kei awake kenikmatan sing kaya ngeten iki, awake ndirasa nangis, rasa ibarat rasa krana sungguh-sungguh ibarat ngrasakne nangis ning donya niki krana kenikmatan tapi aku iso bales krana ibadahku sing kaya ngene merasa hina ning jenengan ibarat ati kurang sepenuhe ibarat ibadah ning Gusti Allah niku sing paling apik. Mangkane sampai napa to? Maksiatun aurasadulan waf tikoran khairan. Wong ku luwih apik ahli zina, ahli maksiat, ahli ibaratnya nganu tapi dari rasa zina rasa maksiat ki mau kuwi duweni rasa pengen tobat entuk rahmati Gusti Allah entuk ampunane Gusti Allah daripada wong ahli ibadah krana kenyamanan ing ibadah ki mau akhire duweni rasa apa min taatin aurasat izan wa istikbaron. Dadi ini duweni rasa taat rasa wakus ngibadahku sing jelas masuk surga. Lah itulah malah niku sing darani ahli nafs. Niki suatu nenten nggih cerita. Suatu ketika niku enten pemuda iku penggane ngibadah ku zamane Kanjeng Nabi lho nggih. Ngibadah pateng banget. Salat gak pernah pedot. Terus kedua nih setiap hari itu berpuasa. Pendak dino ning masjid, salat gak pernah tergak bengi gak tau turu. Salate zaman istri, zaman. Akhirnya para sahabat papate Sayyidina Abu Bakar, Umar wa Utsman wa Ali, ki mau sampai iri nih pemuda iki mau. Ke pemuda iku kok sampai padang sapa pemuda iki mau. Kok padang gede padang. Akhirnya Kanjeng Nabi waktu ki mau ditakoni karo Sayyidina Abu Bakar kon para sahabat takon, "Ya Nabi, kan metu ke majelis, ya Nabi, ada seorang pemuda ini badai padang. Ini nama si fulan ini tiap hari
Siapa itu Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ngomong, saya nggak kenal. Akhirnya ketika waktu delalah mari dirasani karo para sahabat iki pemuda iki mau apa teko omah budal apa ning majelis ki mau ape salat ning masjid iki mau delalah keadaan sik banyu wudu tas babe salat. Lah ketika waktu salat iki Kanjeng Nabi, ya ini Kanjeng Nabi sing pemuda ini tadi. Tas metu Kanjeng Nabi sik pemuda ini ada tanda sujud ini. Itu di keningnya ada tanda setan. Padahal wong ini ahli sujud, ahli tapi Kanjeng Nabi sampai ngomong itu ada tanda setan. Akhirnya ketika waktu mau karo Kanjeng Nabi siapa yang bisa meringkus anak si pemuda ini, akhirnya diceluk karo Kanjeng Nabi, diceluk para sahabat. Sampai lek karo ibaratnya jenengan diceluk, "Hei, si pemuda ini yo." Enten apa? Sampai tak tekoni. Iki kan ning kene kan para sahabat di Kanjeng Nabi, iki nek saya Kanjeng Nabi. Kan sampai niki ketika waktu ki mau rumoso paling alim apa ora? Para tim gerbang para sahabat ini. Nggih, saya lebih ngalim. Saya lebih benar daripada kalian. Akhirnya Kanjeng Nabi ngomong, ringkus pemuda itu. Tapi ketika waktu mau setiap mau dibunuh atau dimusnahkan sama para sahabat, itu dia angkatkan sholat, jadi nggak bisa. Akhirnya terus ketika waktu Sayyidina Ali membunuh, Kanjeng Nabi ngomong, awakmu gak iso Sayyidina Ali. Besok kalau kamu udah jadi puling amritum atau jadi khalifah, baru kamu bisa membunuh si pemuda itu lagi. Akhirnya ketika waktu pemuda dewasa, tapi dia anak bla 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 bla, delalah kamu gak bisa membunuh. Ternyata dia memimpin pemberontak ibaratnya niku kayak saiki kayak Libya. Libya itu kan mamane wong Islam sedanten to, sing berontak masyarakat itu. Akhirnya memberontak, dia memimpin pemuda ini mau. Lah ketika memimpin akhir roh Sayyidina Ali lek kuwi pemuda sing mimpin pemberontak apa yang boleh nih khilafai Sayyidina Ali, akhirnya mau dipateni karo Sayyidina Ali. Delalah Sayyidina Kanjeng Nabi ngomong, kalau dulu bisa anak muda dibungkus mungkin Islam gak percaya. Nah, sing diarani ada tanda kening ki mau, sing ada tanda kening setan ki mau, wong sing diarani ahli sujud, tapi bathuke diketorok niki. Lah kuwi sing diarani khawarij utawa ahli saiki sing diarani HTI. Merasa benar, sering mengafirkan orang, seringan yo kuwi pecane. Lah sing bunuh Sayyidina Ali ketika waktu salat yo khawarij tadi. Dulu para sahabat apa membunuh pemuda itu karena sholat gak wani membunuh, karena ketika waktu orang sholat gak boleh diganggu. Tapi ketika waktu Sayyidina Ali sholat disudut ke kaum digumburi. Terus anak putune Hasan Husain sampai nganu niki mau ndasi dipenggal di bal-balan. Terus yang kedua niki mau di Sayyidina Hasan apa Husain itu diracun. Dadi kuatah sing diracun dipateni karo anu. Lah, pada waktu kejadian kuwi mau akhirnya kejadian diperingati 10 Asyura. Lah, diperingati 10 Asyura niku mangkane lek wong Asyura niku hari berkabung, hari kesediaane wong Islam, umat Islam kabeh. Krana sak anak putune Kanjeng Nabi, para sahabat Kanjeng Nabi dipateni waktu bulan Asyura. Mangkane disitulah dianakne santunan anak yatim. Mangkane lek Asyura gak entuk jenenge bersenang-senang wong Islam, mangkane sampai nek kiai sura ki sura utawa ning Jogja. Mangkane lek wong ki sura ki molek kebune sura ki ning Jogja kan ki kebun sing dikeramat nih to. Kuwi lek sing diraut ning raine. Kuwi krana rasa-rasane nganu ki mau, rasa bersedih. Macam-macam rasa bersedih. Mangkane di bulan Asyura niku kejadian-kejadian sing ketika waktu Nabi Adam hidup nih, ya toh, niku waktu bulan Asyura, Nabi Nuh dilepul mati kuwi bulan Asyura, Nabi Ibrahim dibong kuwi bulan Asyura, terus kedua nih Nabi Yunus dilek iwak kuwi mau bulan Asyura. Makanya bulan Asyura niku kathah kejadian-kejadian keajaiban kuwi makane bulan Asyura ki bulan keramat, makane diarani kesedihan utawa hari tirakat. Makane wong pindah omah, bangun, mari ngono mantu. Makane kalau wong Islam niku dianjurne jangan. Karena itu hari kesedihan, bulan kesedihan kok malah bikin seneng. Ngoten. Makane saya sampai Kanjeng Nabi dhewe ngomong, besok dina kiamat tekone tanggal dina Jumat tanggal 1 Suro. Tapi tahunnya kapan? Enggak ngerti. Ngoten. Makane niku sing kula pengin jenengan ngertos, dadine lek jenengan sing diaran sejatine ikhlas niku napa to?
Alhamdulillah utawi sekabeh puji. Dadine awake dhewe iki lek cedhek ning Gusti Allah kudu muji. Lah lek muji berarti kudu seneng. Lah kudu seneng berarti kudu nyukuri nikmate Gusti Allah. Lah lek wis sampean wis ngerti nikmate Gusti Allah akhire bersyukur terus akhire dikire krana cinta, krana sange seneng, krana matur nuwun sampeyan ning Gusti Allah. Alhamdulillah alhamdulillah utawi sekabeh iku lillahi keduwe Allah. Dadi niku kabeh sing tak fasilitasi sing tak gawe ning donya iki mek keduwe Allah. Ning donya awake dhewe gak donya kaya meskipun omah apik kaya apa kuwi sifate mek akon-akon kuwi kabeh namung keduwane Gusti Allah. Iku alhamdulillah. Ibarate alhamdulillah utawi sekabeh puji iku lillahi. Dadi sing duwe Gusti Allah. Rabbil alamin kang mengirani alam kabeh berarti awake dhewe kabeh ora iso obah kuwi kabeh namung kuasane Gusti Allah. Kuwi rasa syukur sing tenanan bersyukur. Ngoten. Makane ngeten. Pada suatu ketika Syekh Abdul, makane lek umpamane sampean iki ning atine ndine rasa syukur, terus gak duweni rasa umpamane ngeten. Pernah ada suatu ketika Syekh Abdul Qadir Jailani itu berjalan ketika waktu berjalan ini bersama rombongan untuk santri-santri ini lah. Nah di pertengahan perjalanan ini dicegat wong pemabuk. Keadaan mabuk, keadaan teler. Lah, waktu dicegat kimo terus akhirnya si pemabuk kimo nyegat para rombongan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani karo Syekh Abdul Qadir Jailani itu berhenti. Lah, dari situlah akhirnya si pemabuk ngekei 3 pertanyaan. Ya Syekh, saya mau tanya kan jenengan. Tanya apa sampe? 1. Apakah Allah bisa mengubah saya seorang maksiat, seorang pezina dan seorang pemabuk ini menjadi taat? Menjadi taat dan menjadi taat seperti orang-orang lainnya. Akhirnya Syekh Abdul Qadir Jailani menjawab dengan tersenyum dengan rendah hati, bisa karena Allah itu Maha Kuasa. Allah yang menciptakan. Terus yang kedua, apakah bisa saya itu seorang pemabuk, seorang pezina atau seorang ibarat pemaksiat bisa bertaat kepada engkau seperti wali seperti yang sekarang sampai gelar ini? Akhirnya Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, sangat bisa. Allah Maha Kuasa. Apa yang Dia kehendaki maka kun fayakun maka akan jadi. Terus Syekh Abdul Qadir Jailani pemuda itu terakhir bertanya lagi, wahai Syekh, sampai itu seorang wali Allah, seorang alim. Apakah bisa seorang sampai itu jadi seperti saya seorang pemabuk atau seorang maksiat tadi, seorang pezina? Ketika waktu sampai itu seorang wali, tapi bisa menjadi seorang pezina atau seorang pemabuk. Langsung Syekh Abdul Qadir Jailani itu bersujud nih Gusti Allah, nangis nih waktu. Krono napa to Bu? Yang bisa membolak-balikkan hatinya manusia itu gumek Gusti Allah. Dadine lek ibarat jenengan ki rumangsa wis dadi wali utawa ngalim terus akhirnya nyaman, Allah aku bakal masuk swarga. Aja sampai dene rasa kaya ngoten iki. Karena jin iki luwih waspada, anna khairu antum, aku lebih baik daripada kamu. Apalagi sampai ngaku-ngaku liyane salah kabeh bid'ah, sing paling bener aku. Kuwi paling bahaya. Kuwi sing paling bahaya sendiri. Mergane riwayat-riwayat banyak mengatakan Khawarij itu seperti itu. Makanya aku lebih baik daripada kamu. Liyane bid'ah, liyane kafir, liyane ibarat Islam jahiliyah, Islam kebodohan. Lah dari situlah akhirnya akan ada rusaknya zaman. Saiki negara-negara yang diikuti seperti itu akan hancur. Contoh Libya, kedua Syria, kedua tiga Irak, Yaman. Itu sekarang kan udah hancur semua itu negara. Apalagi saya Afghanistan. Wong buka cadar bedel ndase anake dhewe ini. Viral to nggih. Gara-gara tuku kudung gak kuat mau buka ndase, akhir dibedel ndase karo bapake dhewe. Gara-gara buka cadar niku lho. Sampai kejame ora ndene welas kasih saya. Ngoten niku. Padahal Kanjeng Nabi diantem watu ya bangga. Meneng Kanjeng Nabi diuncali telek waktu sholat gak pernah balas sampai sing nguncali telek sampai sing rusuh pendak dina waktu sembahyang kuwi gak ketara krana lara nek sing gane dijarne akhir Kanjeng Nabi lara Kanjeng Nabi roh lek wong lara akhirnya membawa buah-buahan dikunjungi agama iso masuk Islam. Tapi ketika waktu golongane wong Khawarij kalau gak sepaham kafir harus wajib dibunuh.
Badal padha wong Islam. Saiki contoh mboten usah tebih-tebih. Wong mantun-mantun ibaratnya jenengan nggih, enek wong Hindu. Moro-moro sakake dangune wong Hindu terus moro-moro mlebu Islam. Akhirnya ketika waktu bisa dia maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. La ilaha illallah. Kuwi ibarat dosane sing pernah dilakoni iso gugur kabeh, Bu. Gara-gara ngucap la ilaha illallah pengen masuk Islam. Lah awake dhewe pendadina tahlil masuk la ilaha illallah pengen Islam, mosok malah dikafir-kafirne. Kan yo malah kliru. Sing pendadina ngundi-ngundi ibarate kalimat thayyibah, eling ning Gusti Allah, la ilaha illallah pendadina tahlil, kuwi kok malah dikafirne sedangkan wong sing pertama masuk Islam maca la ilaha illallah kok langsung dosane gugur, akhir dadi kok bocah cilik sing diarani wong mu'ah. Niku lho. Makane kula pesen jenengan ketika waktu zikir ning Gusti Allah, duwe ana rasa sayang, rasa seneng, rasa bersyukur, aja sampai sampean iki rasa kufur. Sampean salat wiritan nangis-nangis ya Allah, tapi krana ngratapi nasibe sampean. Lah krana ngratapi nasibe sampean urip iki berarti sampean iki kufur. Kufur. Ora ndene gak ndene rasa syukur ning Gusti Allah. Lah lek wis wong kufur koyo ngono kuwi, akhir karo Gusti Allah malah dijauhi nikmate karo Gusti Allah, uripe malah nambah susah. Niku lho. Makane dionceki sithik lek waktu sampean ngaji, niku dionceki alhamdulillah utawi sekabeh puji. Berarti utawi sekabeh puji sing ibarat Gusti Allah ki sifate grumek mauji. Apa de makhluk iki grumek sifate grumek muji ning Gusti Allah. Lah lek awake dimuji ning wong berarti awake seneng ning wong, aja malah ngeluh ben supaya entuk karep aku tak puji lah kumenane wong ki ben entuk anu. Lah kuwi sifate elek iku kudu. Dadi niku kudu dieling. Lah lek awake alhamdulillah utawi sekabeh puji, iku berarti kudu muji ning Gusti Allah. Cedhak ning Gusti Allah kudu seneng. Padha kok sampean jagongan karo wong. Kan wong apik, santun, tak puji wong iki terus ngene-ngene. Lah itu krana muji krana sampean seneng. Lah mosok karo Gusti Allah sampean ora ngoten niku. Cedhak ning Gusti Allah ndonga ya Allah, kula kok gadah penyakit ngeten iki ya Allah. Jenengan angkat ya Allah, jenengan. Lah dari situ wis akhire sifate kufur, ora ndene rasa nikmat sampean urip ning donya iki. Akhirnya wis ra nikmat iku lillahi kedhi Allah Rabbil alamin kang mengirani alam kabeh, kabeh sing nguasani, kabeh sing ngekeki, kabeh sing rezeki, kabeh ngekeki uripe sampean namung Gusti Allah. Tapi ketika waktu awake dhewe jajal sampean iki pertama waktu kuwi mau tak kei dhuwit 100.000. Sampean lek kelingan dikek 100.000 kuwi wong kelo apik tenan kei dhuwit 100.000. Padahal cuma 100.000 lek ngiling-ngiling sampai berbulan-bulan sampai bertahun-tahun sampean. Tahu dikek wong kae tau nulung aku tau ditulung wong kae. Padahal nulung cuma sepisan. Tapi Gusti Allah nulung sampean kei sandang pangan, kei rogo, kei bojo, kei anak, kei ibarate urip bumi langit, intisari bumi, nafas. Tahu sampean kelingan? Dikira kok susah sithik wis bingung ira karo kawan. Dikai penyakit sithik terus lek ngeluh ira karo kawan. Nggih mboten? Niku. Wis kudu dieling niku pesen kula karena awake dhewe ngaji kuwi kudu dionceki sing kati sing titik. Ben supaya awake dhewe iso nganceki ning uripe ning donya. Karena wong ning donya ki sifate gomek kelire donya kuwi sifate namung semu. Gomek pantes kanggone mata. Durung pantes kanggone ati. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Makane aku ngomong bolak-balik, Gusti Allah ki ora ndelok ning wajahmu utawa ning sugihmu, tapi Gusti Allah ndelok ning atimu lan perbuatanmu. Makane apa to inna syam awal basar wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Penglihatanmu, pendengaranmu dan hatimu itu akan dimintai pertanggungjawaban ini Gusti Allah. Makanya kudu hati-hati krana awake dhewe cedhek ngibadani Gusti Allah iki krana seneng, duduk krana awake dhewe kakek keluh kesah. Saiki ra usah ada-ada mboten usah jenengan iki keluh kesane Gusti Allah padha menusane kadang sampe ndadekno sambat ning hidupmu. Sampe sumpek menawa mboten nggih kira. Disumpeki ngoten niku. Nggih mboten. Krana sampean ujung-ujung alah dipanapi nyilih dhuwit paling. Nggih mboten. Lek sampean diskeluh kesah tanggane sampean pulau pilih fotoku ini. Tak tapi kira-kira itu sampai perasaan mesti alah paling jadi duit bang. Ini menuson.
Lah lek umpamane sampean ngrasakne nikmat ini Gusti Allah, ibaratnya sampean ngrasakne padha seneng, kaya contoh muji ning wong sampean. Kae lho wong kae kok penak, krana sampean wis seneng. Dadi sampean iki muji terus ning wong sing mbok senengi iki mau. Ibaratnya sampean ape rapi ning wong tuwek ketika waktu itu sampean kenal ning pacar wong tuwek krana sampean ngrasa wong aku ki kok apik krana sampean ki cinta krana sampean ki seneng ning pacarmu. Makane mbok kenali meskipun karo wong tuwekmu diomoni le aja le wong karek iki kurang ngene. Ora Pak iki apik iki Pak. Wes tok iki apik iki ganti bojoku gelem aku ngene tek. Gini mboten? Itu caramu beribadah Gusti Allah ya kudu ngono. Aja gemek ning manusa tok sampeyan iso ngoten niku, tapi ning Gusti Allah lali teko niku wae. Ngoten. Mangkane iku sing diarani ngaji nggih ngoten niku. Dadi cara ibadah, cara ikhlas ning Gusti Allah, aja krana sampeyan sambat ngeluh ning Gusti Allah, tapi krana ngrasakne nikmat urip ning donya iki, krana ngrasakne ibarat syukur ning donya iki krana aku dicukupi karo Gusti Allah, aku dikek sandampangan, dikek bojo, ibarat aku dikek anak karo dikek sembarang karo Gusti Allah difasilitasi, kuwi rasa syukur. Aja ketika waktu keluh kesahmu tok sing mbok sambat ning Gusti Allah. Akhire dadi man sapa ni wong nusiakan den lalekaken sapane man penggawe manusa luput lan pun niku mawon boten sak kata-kata krana niki sifate namung ngaji babagan syukur krana pengin ibadah niku Gusti Allah kenikmatan sing dirasani awake dhewe niku krana niki termasuk ngaji babagan tasyawuf berarti babagan tanggurkul padangi ati berarti ati kudu tata tenanan lek pengin cedhek li Gusti kudu hati-hati aja lek ketika waktu sampeyan ibadah aja rumangsa sombong ibadahmu karena ibadahmu lek dirasa sombong akhir ora nek apa-apane gumek anak antum ora bedane karo iblis. Nggih, sampun dikatakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.